Kaleresan kita sedaya nika nembe dumugi wulan Safar. Dados insyaallah menawi panjang umur benjang Rebo ingkang ngajeng niku Rebo Wekasan. Dados niki amaliyah yang sering diperdebatkan oleh antara NU khususipun kalian golongan-golongan yang memang tidak berasaskan NU walaupun mereka masih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sing parah meneh make Wahabi muni bid'ah. Terus niki kula hanya menukil pandangan-pandangan kiai-kiai kita saking NU ingkang membahas tentang Rebo Wekasan. Kan kita sering mireng bahwasanya Rebo Wekasan, Rebo akhir wulan Safar niku dina naas, dina napa ya? Dina sial ngoten niku. Dipun ngendikaaken beberapa ulama bahwasanya di antaranya niku sinten ingkang kagungan kitab Kanzun Najwa Surur Syekh Abdul Hamid Al-Qudus niku ngendikan bahwasanya menurut kasyaf. Nah, iki beda meneh. Menurut kasyaf penglihatan tidak biasanya para wali di hari Rabu akhir bulan Safar niku dawah balak sebanyak 320.000 balak macem di hari itu ditumplek-blekno tenggene bumi. Maka dari itu mereka para wali-wali niku memberikan amalan-amalan yang bermacam-macam. Wonten ingkang nglakoni salat sunnah, wonten ingkang istighfar, wonten macam-macam lah pokoknya niku wonten. Ingkang badhe kula bahas niku dari segi pandangan syariat. Terus kita menika kan boten tiyang hakikat nggih. Kita yakin nggih mbok menawi ingkang wonten hakikat ya alhamdulillah. Mugi-mugi dipun paringi informasi terkait niki. Tapi kan kata-kataipun kita niki tiyang awam, tiyang yang berjalan sesuai syariat. Maka bagaimana menyikapi tentang Rebo Wekasan? Terus niki ingkang dipun nukil kalih Yai Abdul Khalik Mustaqim, pengasuh pesantren Al-Mardiyah Tambak Beras Jombang. Ini ingkang dipun bahas tentang hadis-hadis bahwasanya hari Rabu akhir bulan Safar niku hari sial. Yang pertama beliau ngendikaaken boten wonten nas hadis khusus berkaitan kalian akhir Rabu bulan Safar. Sing wonten hadise dhaif, kata-kataipun hadise mau dhaif niku nggih hadis yang jika dibuat pegangan niku boten kiat. Benten kalian menawi kitab hadis-hadis wonten kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Niku semua hadisnya bisa dibuat pegangan, bisa dibuat argumentasi untuk melandasi kita melakukan sebuah amalan. Tapi hadis-hadis terkait Rebo Wekasan, hari naas niku, hari sial niku termasuk hadis yang dhaif, bahkan hadis palsu. Maka kata beliau, dan hadis dhaif ini tidak bisa dibuat pijakan dalam masalah akidah, kepercayaan. Niki Mas ingkang cara syariate mawon kula matur cara syariate. Ingkang kaping kalih tidak ada anjuran ibadah khusus dari syariat. Artinya boten nonton anjuran khusus dari Quran utawi hadis. Sing wonten anjurannya dari ulama kalangan tasawuf. Tasawuf. Yang mana landasannya dasar mereka beramal seperti itu secara dalil niku memang belum bisa disahkan karena niku hadisnya dhaif, hadisnya palsu. Dan bahkan yang ketiga beliau mengatakan sholat khusus seperti itu, kados niku sholat sing dipun lakoni kangge tolak balak nggih, sholat 4 rakaat niku tidak boleh. Sing oleh niku nek nawafil mutlaqah, kados salat sunnah mutlak terus ditambahin niat taf'il balak niku monggo. Tapi nek salat sunnah memang diniatkan khusus kangge tolak balak mboten parang. Sing oleh niku jenengan niat salat sunnah mutlaqah, sunat apa wae kemudian ditambahi niat biar terhindar dari segala balak dan musibah. Lah niki dipandang dari segi syariat memang harus kados ngoten. Wonten setunggal melih kados cerios tentang salat salat Jumat. Salat Jumat, setelah salat Jumat
nanti dilakukan sholat 2 rakaat. Niki sholat Jumat dilakukan di Jumat terakhir bulan Ramadan. Kalau wong sulim boleh. Ada sholat Jumat setelah sholat Jumat terakhir di bulan Ramadan, setelah sholat Jumat dilakukan 2 sholat sunnah mutlaqah, tapi diiringi kalian niat napa mbok menawa wonten salat-salat sing dereng sah, mbok menawa wonten salat-salat ingkang kurang, mbok kurang syaratnya, mbok kurang rukune, muga-muga dengan wasilah salat sunnah mutlaqah niku wau dipun napa tambel kalian salat sunnah niku. Bukan berarti salat sunnah itu iso nambel sholat ingkang boten dilakoni utawa sholat boten sah, boten, harapannya seperti itu. Nah, maka dari itu niki perlu kita sampai akan wonten mriki kersane kita sedaya panjenengan kula khususipun mangertos bahwasanya misalipun kita melaksanakan sholat sunnah lidafil balak mawon kangge nolak balak niku ampun carane pripun ya sholat sunnah biasa, tapi ning ngene ati ditambahi niat kersane salate napa kangge tolak balak. Ngoten carane pun ngatus ngoten. Itu yang pertama. Yang kedua terkait criyosipun Syekh Abdul Hamid Al-Qudusi niki makamipun ing Mekah. Tapi asline wong Kudus niki. Niku terkait apakah betul di hari itu ada 320.000 macam balak musibah sing diturunkan Gusti Allah pada hari Rabu Wekasan. Allahu a'lam. Wallahu a'lam. Leres botene niku ahli kasyaf. Sing pirsa wong-wong wali-wali, awak dhewe namung nderekaken. Awak dhewe namung nderekaken. Keranten boten sedaya ngilmu niku dipun paringaken dumateng kita. Kula nate ningali sebuah riwayat. Kata Imam sahabat Abu Hurairah, dia ngendikan, "Nduk gone atiku iki ana akeh ilmu sing ora tak sampekno ning awakmu. Nek dibagi-bagi sing tak sampekno ning awakmu hanya sepertiganya saja. Ilmu tinggine dodone utawa tinggine hatinya Abu Hurairah yang disampaikan kepada umat hanya sepertiga. Nah, 2/3-nya kemana? 2/3-nya nek tak sampai ke dadekno wong, dadekno manusa, dadi geger, dadekno manusa tukaran. Makanya mbok menawi niki termasuk ilmu yang terkait 320.000 macam balak itu termasuk ilmu yang hanya bisa diketahui oleh para wali, sementara kita sebutan wali pun derek napa muga-muga terhindar dari segala macam balak. Cuman niku mau carane niat monggo derekaken. Misalnya wonten ingkang damel nek jaman riyen itu kok niki kula sepun dangu boten nangguh niki tengene pondok TPS Mbah Makmun niku biasane damel banyu salamun. Monggo boten napa-napa banyu donga kok. Biasane yai-yai mriki dak sami mawon nek wonten anake panas disewake iki nyuwun toyo niki kesane disuwuk. Iku nae mandi kok mosok banyu salamun ra mandi kan amalane wali. Terus monggo nderekaken. Itu namung ingkang saged kawula aturaken terkait napa Rebo Wekasan kangge ngemut-ngemutan mawon kangge kula kalih jenengan bahwasanya boleh dilakukan tapi niatnya jangan sampai pure khusus nggih napa tolak balak mboten. Niatnya secara umum, kemudian niat-niat yang lain baru dimasukkan. Kados napa jenengan poso nggih, poso ngleresi Senin, ngeleresi misalnya Tasu'a Asyura ya, kemudian ngeleresi Senin Kemis misalnya. Kok dilalah jenengan kagungan tanggungan poso Ramadan, maka poso bencarane sah pripun sing diniati yang fardurian, yang diniati yaitu qadha poso Ramadan baru niat napa poso Senin baru niat poso Tarwiyah Arafah misalnya terus kersane boten timpang, kersane boten dhisikno sing sunah tapi ngerekno sing wajib. Pun kita masuk wonten pelajaran utawi kajianipun kitab Tanwirul Muhtadin. Kalau kalih minggu nganggap pengker bahwasanya diceritakan atau dibahas kalian Imam Ghazali ing intinipun ilmu talibul ilmi sing wong sing menisbatkan dirinya kepada ilmu boten parang menggunakan ilmunya untuk sombong-sombongan. Bahkan misalnya kangge basul masail utawi munadharah ini boten pareng cara Imam Ghazali. Tapi nek awak dhewe nyekel niki wah
sedaya masalah mangke mauquf ora ono jawabane repot. Cuman iki sepisan malih kitab Ihya Ulumuddin iki memang kitab ingkang arahnya ke tasawuf. Dados misale kula jenengan kekampleng niku ya member karena tingkatannya tinggi. Tapi mboten napa-napa lah kersane mugi-mugi sithik-sithik iso nyrempet-rempet saged nderekaken ngestokke dawuh Imam Ghazali. Wonten pembahasan ingkang enggal sempat kula aturaken sekedhik inggih menika terkait adabul muta'allim. Tata carane dados santri, tata carane dadi wong sing ngaji. Ingkang pertama tata caranya utawi tugas utamanya santri atau tugas utamanya tiyang ingkang niat ngaji pertama kali adalah niat mensucikan hatinya an radha'il akhlaqi wa madhmumil awsaf, dari akhlak-akhlak yang jelek dan dari sifat-sifat yang jelek. Dados ilmu apa mawon kudu niatane niku kangge ngresiki hati dari sifat dengki, dari sifat takabur, dari sifat riya, hasud dan macam-macam itu. Keranten kata Imam Ghazali, hati manusia itu ibarat rumah nek kotor, omah nek kotor itu tamu mlebu gah, omah kok koyo sampah misalnya, omah kok koyo tempat pembuangan sampah, kira-kira wong jijik kan mboten, jijik mboten pura. Lah hati juga seperti itu. Ketika hati itu penuh dengan sifat-sifat ingkang elek, niku ilmu niku Gusti Allah mboten badhe turun, karena ilmu niku nur, ilmu itu cahaya. Bahkan Imam Ghazali mengibaratkan ati iku kaya omah sing ati sing kotor iki. Ati sing kotor iku kaya omah sing ana asune, omah sing ana gambare. Kita sering mirengaken setunggalipun hadis bahwasanya rumah yang ada anjingnya, rumah yang ada gambar yang berhidup niku adalah rumah yang tidak bakal dimasuki oleh malaikat rahmat. Malaikat pembawa rahmat itu ora gelem mlebu omah sing model ngono. Apa meneng ilmu arep mlebu ati sing kotor, ora bakal iso. Mila kita napa mawon ngaos napa mawon kita niataken saestu kangge ngresiki hati, ngresiki sifat-sifat tercela yang ada di dalam hati. Ingkang kaping kalih al-wadhifah aslaniyah ayu qallila ala'iqahu minal istighali bid dunya. Wong sing sinau, wong sing ngaji niku dikudu fokus. Nek ngaji yo ngaji, ora oleh kepikiran wah sandanganku ning omah piye ya. Wah anakku ki nangis iku piye ya, mboten. Kudu iso fokus. Karena nek ngaos mboten fokus, kata dalam sebuah dawuh al ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tihi kulluka. Ngilmu iku ora bakal ngeki kowe nek kowe ora gelem mencurahkan fokusmu kepada ilmu. Lanjutane dawuh fa idza a'taitahu kulluka fa anta min ata'ihi iyyaka ba'dahu ala khabar. Wong kowe wae nek wis fokus hasane Imam Ghazali, wong kowe wae wis temenanan ngaji, wis temenanan fokus niat pengen ngaji temenanan mboten kepikiran apa-apa, ngono wae kadang ora mudeng kok. Ngono wae kadang ora mudeng padahal niat fokus lho niki. Apa meneh nek ora fokus? Apa meneh ditinggal turu, malah tambah mboten genah niku mangke. Makane nek niat ngaos napa mawon moga kita saestu fokus kangge niat napa ngresiki ati. Pun ingkang ketiga, wadhifah yang ketiga yang juga penting atau tugas seorang santri yang ingkang niat ngaji adalah alla yatakabbaru 'alal ilmi. Ora rumangsa gumedhe, ora rumangsa ngremehake ilmu. Ini ki sing abot. Misale niki ingkang santri-santri khususnya biasanya niku nek pun dumugi kitab ngaji I'anatul Thalibin misal utawi kitab Minhajul Thalibin utawa kitab Majmu', kitab-kitab sing jilidane likuran puluhan niku biasanya nek kon melu ngaji kitab takrib wis wegah. Piye? Niki jenenge takabur alal ilm, sombong ora butuh ilmu sing cilik, mboten paham. Maka ketika ngaji apa wae ya kudu gelem. Ora mijiri iku kitab cilik, ora mijiri iku kitab gede.
Terus sing santri-santri niku aja rumangsa, wah aku ngajiku wis tekan Alfiyah Ibnu Malik 1200 bait apal kok. Qala Muhammadin sampai akhir bait ya apal. Mosok ning pondok barbarane sinau jurumiyah. Cemen ae kok. Wah, mboten bareng niku. Mboten bareng kudu gelem sinau wis kaya ngrasa wong bodho, ngrasa nek iku adalah informasi pertama, ilmu pertama yang kita dapat. Kula niku sampai heran, wonten setunggal hadis al-musalsal bil awaliyah. Hadis musalsal bil awaliyah niku hadis musalsal ingkang jerone hadis niku ingkang jerone sanad niku sedaya rawine ngendikan wa hadza awwalu haditsin sami'tuhu minhu. Hadis ini adalah hadis yang pertama kali saya dengar dari kiai fulan, dari ulama fulan. Terus nek riyen orang-orang dulu kalau ngaji hadis niku yang pertama kali didengar dari gurunya, guru barunya mesti hadis napa? Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Hadis niki siai sapa wae, ulama sapa wae nek kita ngaos pertama kali sama kiai niku masalah hadis mesti maringi niku riyen, ora langsung Sahih Bukhari, boten langsung Sahih Muslim, kutubus sitah boten. Pertama hadis niku awal haditsin sami'tuhu minhu. Niku abahe kula masyaallah. Kagungan sanad musalsal bil awaliyah niku boten setunggal kali guru. Kula hitung itu angka 11 wonten. Saking Syekh Yasin Padani, saking Syekh Muhammad Amin Al-Harari, saking Syekh Muhammad Alawi Al-Maliki, saking Syekh Ahmad Jabir Jabron. Sedaya niku maringi hadis yang sama, isine padha. Ora bosen yo. Kok ora bosen? Boten nonton tetap bosen. Karena tidak boleh takabur alal ilmi, tidak boleh meremehkan ilmu. Wah, bae kula ngantos gadah 11 guru yang berbeda ya hadisnya padha plek niku. Hadisnya berarti kan diulang-ulang terus. Berarti walaupun hadisnya sering diulang-ulang, kita tidak boleh meremehkan ilmu. Kalau ketika di Madinah wonten guru kula asmane Syekh Ibrahim Nursaif. Beliau menjadi salah satu dosen di Universitas Islam Madinah. Walaupun Wahabi tapi kadose Syekh Ibrahim Nursaif niki termasuk ciri-ciri pun ahli sunnah wal jamaah ingkang ngumpetke akidah. Jenenge wong kuliah niku kados bocah sekolah. Wong kuliah niku kados bocah sekolah. Nek nuju pengen mangkat yo mangkat, nek ora mangkat berarti bolos. Ngoten niku ngoten. Lah, ketika pertemuan pertama sing hadir ning ngene kelas panjenenganipun Syekh Ibrahim Nursaif niku namung sekitar tiyang kalih dosa. Pertemuan pertama namung tiyang kalih dosa. Beliau langsung maringi musalsal niku wau. Awwalu hadits musalsal bil awaliyah ar-rahimun yarhamur rahman. Ketika pekan depannya lagi ternyata sing masuk rada tambah cah selawe. Dari 20 tambah cah selawe. Berarti ana cah 5 sing durung ngrungokno hadis niku. Nggih diwangsuli meneh. Dengan nek masuk nang mboten Syekh. Yes, tawi sanad hadis musalsal bil awaliyah. Sampai akhirnya berjalan 2 bulan niku bulan baleni setiap pertemuan niku baleni napa? Hadis musalsal bil awaliyah. Karena pengen semua mahasiswanya mendengarkan hadis tersebut atau menerima musalsal hadis tersebut. Nah niku nek sing ngrungokno bolak-balik kan bosen wah iki hae mboten bareng. Allah yatakabbaru alal ilmi. Gak boleh sombong meremehkan ilmu. Yang kedua wala yata'ammara alal muallim. Kedua wong santri wong ngaji ora kena ngatur-ngatur guru. Wah, iki mulai. Biasane bocah-bocah sekolah niki ngatur-ngatur wali kelas iki. Pokoke anakku tak sekolah mana Pak, ora takon jotosi wis iki ngoten niku. Nek riyen masyaallah kula jaman kula sekolah utawa panjenengan sedaya sekolah niki kan diapakno guru wae ora masalah nggih. Yo ora wani protes malah nek misale cerita karo wong tuwa malah ditambahi kamplengan meneh kan ngoten.
Nah, saat ini kan benten. Terus yang penting walanya ta'amara 'alal mu'allim. Ojo ngatur-ngatur guru, bagaimana cara mendidiknya, bagaimana cara mengajarnya. Mboten bareng niku suul adab. Niku suul adab, mboten bareng. Kata Imam Ghazali, bal yulqi ilaihi zimama amrihi. Semua urusan yang terkait pendidikan karakter, pendidikan ilmu, pendidikan apapun anak harus dipasrahkan pasrah bongkoan kali guru, pasrah bongkoan kali kiai. Arep model keras, arep model alus, arep model apa wae kudu dipasrahke. Nek sakniki benten kula ngalami mawon niki teng ngene pondok niku nate pondok abahe kula niku wonten ingkang ngritik WA kula dawa-dawa. Gus niki ngene. Gus niki ngeten. Wah, akhire kula ya saking sebele tak blok nomere. Iki kok wali murid kok ngatur. Keranten tesih sederek masalah. Tesih sederek. Ya iki wis ngatur-ngatur ngene iki ya jenenge iki gawe pondok dhewe ae sisane kan ngoten nggih. Nggih pondok ae. Terus kayak merasa pengen diistimewakan lah atau apa mboten pareng. Kudu napa pasrah bongkokan kalih ingkang ngasta. Yang terus lajengipun ketika sudah pasrah bongkokan wayam dari ayat tawadhu'a li muallimihi kudu tawadhu kalih gurune. Mila niki wonten dawuhipun Al-Imam Asy-Syafi'i. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Qala Ustadz Asy-Syafi'i sapa Al-Imam Asy-Syafi'i. Dawuh ngeten, salat Zaid bin Thabit sapa sahabat Zaid bin Thabit ala janazatin ing atase siji jenazah faqurribat mongko den cedhakake ilahi marang Zaid bin Thabit baghlatuhu apa bighale Zaid bin Thabit liar kata supaya numpak sapa Zaid bin Thabit ha ing baghlah fajaa mongko teka Ibnu Abbas sapa sahabat Ibnu Abbas fa akhadha mongko mundut sapa Ibnu Abbas birikabi kelawan kendaraan Zaid bin Thabit. Faqala mongko dawuh Zaidun sapa Zaid khalli kawula aturi ngejarke panjenengan anhu saking rikabi ya bna ammi Rasulillah tuh ponakane anak pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh Ibnu Abbas sapa sahabat Ibnu Abbas hakadha kados mengkene umirna den perintah sapa kita annaf'ala ing yen bersikap sapa kita bil ulama'i kelawan para ulama wal kubara'i lan para minulya. Faqat dalam mongko ngucap Zaid bin Thabit sapa sahabat Zaid bin Thabit yadahu ing astane Ibnu Abbas. Faqala lan dawuh sapa Ibnu Zaid bin Thabit hakadha kados mekaten umirna den perintah sapa kita annaf'ala ing yen bersikap sapa kita bi ahli baiti nabiyina kelawan keluargane nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun indikakan kita harus punya rasa tawaduk kalian para ulama, rasa tawaduk kalian para guru. Setunggalipun cerita niki masyhur banget. Antara isipun sahabat Zaid bin Thabit kalian sahabat Abdullah ibn Abbas. Kali-kali pun adalah sahabat mulia yang memiliki makam tersendiri di hati Rasulullah SAW. Zaid bin Thabit sampai pernah diangkat atas anak angkatnya Kanjeng Nabi. Bahkan Zaid bin Thabit juga salah satu kutabul wahyi, penulis wahyunya Rasulullah SAW. Ibnu Abbas juga enggak kalah hebat. Beliau khatimnya Rasulullah. Beliau sampai sering kali bersama dengan Kanjeng Nabi. Suatu saat Zaid bin Thabit niku ngimami sholat jenazah. Ketika sudah selesai sholat jenazah, kendaraan niku begol niku napa nggih keledai napa. Pokoke begol ya. Asal kendaraan niku begol dipun pendet. Cara sakniki yo tumpakane sepeda motor apa enek apa dipun pendet. Amre niku dipun siapaken kangge Zaid bin Thabit. Ternyata sing mendhet sinten wong Ibnu Abbas. Sepupune Kanjeng Nabi. Lajeng Zaid bin Thabit pirsa lho sing nyiapno motor apa kendaraan kok Ibnu Abbas. Akhirnya ngatur khalli anhu ya bin amir Rasulillah. Tuh sahabat Ibnu Abbas pun jarke mawon kersane mboten napa-napa.
Ingin kumawon boten sajenengan tatake motore kula dasare ngono. Boten sajenengan tatake kendaraane kula. Jawabannya luar biasa Ibnu Abbas. Hakadza umirna an naf'ala bil ulama wal kubara'i. Wa fi riwayah hakadza umirna an naf'ala bi ulama'ina. Lho, jenah tetep kula tatake. Iki kan arahane Kanjeng Nabi. Kados mekaten iki lho carane menghormati ulama-ulama kados ngeten iki. Warane Kanjeng Nabi ngoten. Ketika mendengar seperti itu Zaid bin Thabit gak kurang akal. Langsung diambung astane dijaluk astane Ibnu Abbas diambung dicucup bolak-balik langsung ngatur hakadza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyina. Kados ngeten niki lho akhlak sikap yang harus kita terapkan, yang harus kita lakukan ketika berhadapan dengan keluarganya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, berarti kudu napa pangerten nggih. Padha kiyaine ya kudu pangerten ora preh padha kiyaine ndung wah aku sik sing nyekel mik wah aja aku sing ndonga aku sing sambutan usah mikir iki pokoke duwe akhlak. Mula masyaallah sing level para habaib kados almarhum Habibana Mundir Al-Musawa pimpinan Majelis Rasulullah niku tawadhuke kalau wonten cerita keranten sampun ngapundhut almarhum. Niku tawadhuke luar biasa, mboten hanya sama ulama, bahkan orang-orang yang napa bahkan etnis-etnis nggih. Beliau ku dakwah ngantos dumugi Papua. Habib Mundir Al-Musawa niku dakwah ngantos dumugi Papua mriku. Saderengipun kapundhut nate dumugi Papua. Niku nek lumrahe nggih nek wong Jawa mriki nggih, mestine nek ana Habib Moro, Kiai Moro niku sing diambung astane sinten? Habib sing diambung astane kiyaine golek barokah. Karena Papua adalah termasuk komunitas yang jauh dari Islam, jauh dari informasi-informasi terkait ilmu-ilmu adab-adab. Dulu Habib Mundir Musawa niku tidak malu, tidak sombong, justru beliau yang mencium tangannya orang-orang sing gini Papua niku. Masya Allah, orang ini, aku Habib mau ambungan tanganku, boten ngoten. Aku mau sing kiai ambungan tanganku gak ngono. Saat ini kan kula mawon boten yang sanes kula mawon niku nek menawi bocah kula santrine kula nek salaman kali kula boten ngambung tangan ya rasane kepiye kok. Iki bocah kok duwe toto rasane kok itu. Masyaallah. Enten nggih, enten. Niki dados kita kedah kagungan adab toto kalian guru. Nanti mungkin jenengan nggih nate mireng setunggalipun criyos bahwasanya termasuk kunci futuh, kunci agar seseorang bisa mendapatkan ilmu yang langsung dari Allah Subhanahu wa taala harus mau tunduk sama gurunya. Mungkin celos iki jenengan nate mireng suatu saat wonten tiyang ingkang mondhokaken larenipun tenggene Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Harapannya nggih muga-muga kaya ngalim kaya Syekh Abdul Qadir Jailani, syukur-syukur iso dadi wali sing duwe karomah akeh. Nah, ketika itu sudah mondok beberapa saat tiang sepuh niku sebagai wali santri mireng ana wong sing hasud, wong sing mboten seneng karo Syekh Abdul Qadir Jailani cerita, "Kang anakmu mbok pondokno ning ndi?" "Ini Syekh Abdul Qadir Jailani, Bro, ben dadi wong alim, ben dadi wali, muga-muga karomahe yo melu kaya Syekh Abdul Qadir Jailani." Terus gosip akhirnya tiyane, "Lho, apa pondokno kono ku piye? Wong Syekh Abdul Qadir Jailani ku ora sah asli wong abal-abal ngene-ngene delek-elek Syekh Abdul Qadir Jailani." Akhirnya wali santri ini terpengaruh. Ketika terpengaruh, sowan gini Syekh Abdul Qadir Jailani, boyong putrane, diboyong nih, ya. Keronten terkena ribah, terkena napa? Eleke gosip niku wau. Akhirnya putrane dicabut, dijak mulai. Syekh Abdul Qadir Jailani, ya wis nek anakmu kok cabut ya wis ora apa-apa, hake orang tua. Tekan omah anake dites. Nang kita tes ilmu ya, nggih Pak. Tes apa? Kowe ngaji apa wae? Kula ngaos ngeten. Loh, jebule alim. Ngaji sedelok dadi bocah sing alim luar biasa. Guwelo bapake. Loh, bocahku anakku tak pondokno sedelok ngene Syekh Abdul Qadir Jailani kok ngalime ngene. Berarti gosip iku ora bener. Berarti napa? Ghibah iku ora bener. Diwangsulke mulai. Sowan ngene Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani, ya Syekh Abdul Qadir Jailani nyuwun tulung jenengan tampi anak kula dados murid panjenengan. Mun nyatane mondok ngene jenengan sekedhep kok dados alime luar biasa ngalahake kula. Akhire jawabane Kanjeng Syekh ora
Wis tak tutup iku. Wis tak tutup krana kelakuanmu. Krana kelakuan sebagai orang tua sing ngatur Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maka kita sedus wali murid atau wali santri nggih nderekaken ngestakaken mawon kepenak-kepenak insyaallah. Kula yakin nek wis muni kiai, muni guru niku mboten wonten ingkang njrumusaken putra-putranipun dados tiyang nakal mboten. Misale kok ngasih wonten kasus iku berarti njen bocah kenemenen mboten. Sayang nggih sayang, tapi perlu insaf, perlu sadar diri. Anakku nakal iki kok dinilai orang lain nakal, berarti jen aneh nakal temenan. Berarti sing perlu didandani bocahe. Mboten nyalahno gurune, klintu. Oh, borak-borak nyalahno kiyaine. Sapa ngerti nek jalur futuhe saking wong niku putrane jenengan dados tiyang ageng. Saking tiyang niku ndak akeh nglarakno wong niku ndung pun mboten nonton dalan malih. Pun. Terus dipun ngendikaken meneh wa min takabburihi 'alal muallim ayastangkifa 'anil istifadah illa minal marmuqinal masyhurin. Termasuk bagian dari sombong. Kula wawon matur aja ngremehke ilmu, senajan ilmune sing dipelajari cilik nggih. Termasuk bagian daripada meremehkan ilmu adalah kita nggak mau ngaji kejaba saka wong sing terkenal alime, terkenal kemasyhurane. Nah, dadi nek ora terkenal kiai ini aku mau ngaji, kudune sing terkenal. Misale kados ngoten wah, berarti termasuk bagian saking sombong kalian ilmu. Insyaallah jenengan sedaya boten termasuk sombong keraten purun ngaos bareng kula. Dadi iki kiai ora kiai, jo santri ora terkenal sisan ngoten. Terus insyaallah mugi-mugi boten termasuk bagian orang yang sombong terhadap ilmu. Karena kata beliau ilmu niku ibarat barang berharga. Nek wonten tiyang nggih ketika ada mau misalnya ajeng kejegur jurang utawi mau ditabrak mobil kecelakaan niku dak misalnya wonten sing gembor nyelametke niku mijiri delok statusnya mboten. Iki sing nyelametno aku sapa? Kudu sing napa istilahnya duwe mobil, kudu sing sugih, kudu sing ganteng, kudu sing ayu, tak sembarang wong pokoke nyelametno jenengan nganut. Kan kudu nganut. Nek ngleren ngenteni sing nyelametno aku kudune wong sing ngene, sing nyelametno aku kudune sing alim, sing nyelametno aku kudu sing sugih, nek ra ganteng aku emoh misale ngono. Ya ketabrak mobil jenengan ceritane kan ngoten. Maka dari itu ilmu nggih kados ngoten belajar kalian sinten mawon sami. Wong mulang niku mesti ngajari sing apik. Maksud diajari apik, emoh kok leren ngerti sing ngomong. Dawuh Sayyidina Ali unzur maqala wala tanzur mangkol. Sing dingerti sing diucapno aja wangi. Tapi ya bagian daripada thalabul ilmi ngaji sing bener ya dingerti wonge ya dingerti ucapane. Lajeng nggih. Terus dawuhipun Sayyidina Ali niki masih terkait adab-adab sebagai santri terhadap guru, terhadap yai. Kata beliau waqad qala Ali radhiyallahu anhu inna min haqqil alim alla tuktsira alaihi su'al. Termasuk hak yang harus dipenuhi oleh para santri sing ngaji kepada guru ya. Haknya guru adalah Allah tuksira alaihi soal ojo kaknya takon soal mriki mboten berarti jenengan kita sedaya sebagai santri mboten pareng takut iki mboten alias memojokkan maksudnya ngoten. Soal-soal sing model-model aneh-aneh, soal-soal sing gak penting untuk dibahas ditakon kiai mboten usah. Karena niku saken wis bar mulang kesel-kesel barbarane takonane apa. Iku ndak genah. Misalnya mulang fikih barbaran jenengan takon iki nun sewu buah apa ayam niku napa. Iku ndak ngece guru gitu gini. Wala tu'annid fil jawab dan jangan sampai ngoyo golek jawaban saka kiai, saka guru. Kan kadang orang ngaji niku utawi ingkang ngasta niku sing sering kali mereka pakai metode wijadah. Wijadah niku napa? Berarti membaca kitab kemudian mendapatkan informasi itu disampaikan kepada kita. Berarti mboten kadang seperti itu. Kadang seperti itu. Maka ketika beliau mboten saged jawab, jenengan pun ngoyo.
Ampun ngoyo kiai kok ora iso jawab, ora oleh mesti ngono. Wong kanane kowe takon kok kowe ora iso jawab, padha wae kiai ngoten, nunggu jawaban yang tepat, nunggu jawaban yang pas. Ampun ngoyo. Wala ta'liju alihi idza kasal. Nek ketoke kiyaine lagi males, gurune lagi kurang mood, bad mood gitu. Yen pudeng bad mood napa mboten? Lagi ketoke kesel saya. Iku aja dijak jagong, aja dijak ngopi-ngopi riyen ya aja ngoten benten kali ya abu iki siap sedia 24 jam niku masyaallah seger menghormati umat tapi kan kadang wonten yang saya iki saya ngoten iku ampun ngantos ngoyo mlebu utawa ngejak jagong utawa mertamu tenggene kiai yang saya makanya alhamdulillah termasuk adab-adabnya orang Kudus bagus kula ngarani mboten kalau kinten mboten nonton wong sing sowan gini kiai niku di atas jam 12 malam mboten wonten ya. Kejaba nek darurat ya dadi meneh ya. Ini kan alhamdulillah masyaallah kita sudah dibentuk dengan kondisi yang bagus yang punya adab yang baik. Wala ta'khudz bi taubihi idza nahal. Nek ngadep niku aja diraja sarunge. Iku jenenge ngluweh jenenge. Artinya aja ngisin-ngisin dia kiai gitu. Wala tufsilahu sirran nek kiai itu punya rahasia jangan diwar-warke wah dadi bahan gosip iki kiai iki fadhe ini bar boncengno cewek iki berbarane ponakane misale kan jenengan makke hoax sing akhire dadi wala tamtabanna ahadan indahu nek ghibah aja ngejak kiai jajal beliau nek awak dhewe iki kan mboten kira-kira golek bahan omongan karo kiai bingung akhire ghibah awak dhewe iki krana ora wong alim member terus wala wa inzalna ubilat ma'dziratuhu ketika memang yai atau guru yang kita anggap guru dunia akhirat beliau seakan-akan melakukan kesalahan ubilat ma'dziratuhu alasannya atau permintaan maafnya bisa diterima karena kesalahan beliau tidak sebanding dengan apa yang beliau berikan kepada kita. Mau jenenge manusa salah niku member. Manusa ora salah kok yo nabi kan ngoten. Kalau kiai melakukan kesalahan, kalau itu tidak fatal, pokoknya bicarane golekno alasan. Kula sering kali menemukan di dalam teks-teks napa asmanipun teks-teks naskah-naskah khazanah keislaman kados kawis nikah mut'ah. Ini pirsa nikah mut'ah napa mboten iki? Nikah kawin kontrak nih saya begini menadzan kawin kontrak niku ndak cara Islam haram kalau tutup angke kawin kontrak ini berarti jenengan ampun kawin kontrak pun kawin meneh kawin kontrak niku pernah di zamannya Rasulullah diperbolehkan kemudian di akhir masa hayatnya Rasulullah niku diharamkan mengalami beberapa kali modifikasi hukum istilahnya ngoten nggih. Lah niku selevel Sayyidina Anas sak badanipun wafatipun Kanjeng Nabi pernah menfatwakan bahwasanya nikah mut'ah niku boleh halal. Wah akhirnya sahabat demo niku para sahabat sanes lho Anas maksudem piye nikah mut'ah kok halal? Lho jane Nabi halal kok. Lho kok piye tah krungu ta ora krungu apa? Ada berita terbaru bahwasanya napa nikah mut'ah itu sudah diharamkan 5 tahun sebelum Kanjeng Nabi kapundhut. Lho iya tah, haram. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya taroja. Apa istilahnya mengklarifikasi ulang bahwasanya hukum yang pertama halal, hukum yang kedua haram. Begitu juga Sayyidina Al-Imam Asy-Syafi'i. Al-Imam Asy-Syafi'i seringkali mengkritisi keputusan-keputusan atau hasil fatwane Imam Maliki. Imam Maliki ya, yang dipilih Imam Maliki berpendapat seperti ini, menurut saya pendapat ini tidak benar. Atau Imam Syafi'i kata sebentar. Terus ditambahi kata-kata apa? La'allahu lam yasil ilaihil hadis. Mbok menawa Imam Maliki hadis terkait hukum ini belum sampai kepada beliau. Digolek-golekno alasan. Ora salah dong di walek-elek mboten niki mboten adabnya Ahlussunnah wal Jamaah, mboten adabnya santri sejati. Nek santri sejati nek gurune salah dimaklumi piye carane mbok menawa ada maksud lain di hal tersebut. Kados ceriyosipun nek mboten lepat YD nggih. YD tah sinten niku ingkang Habib Shatiq Ali terus Jepara. Niku anggere ana cahayu lah diambung. Cahayu diambungi niku. Halal ta haram?
Iya kowe bingung ra? Ya mbah pokoke nek cara syariat haram, tapi beliau ngambung kenapa? Mbok menawi wonten khalfiyah yang atau rahasia yang tidak kita tahu. Kados ceritanipun Nabi Musa kalian Nabi Khidir alaihi wassalam. Pun Allah